Aturi jumenenge Sumarawati. Suara. Sampeyan ra sampe ya. Aku nyuwun jumenenge urut saka kidul. Nah, sing sepo rasa, sing sepo men momong putu. Cocoke sampean ki buta pinggiran ya. Nah. Genduk Fitri saka Karang Pandan Karanganyar jumeneng nak. Ngadeg sayu kene. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit udan sendiri barengnya. Karo-karo ame abang ketimbang. Liyane aja ngece, aja ngece. Lamun ngece, lamun ngece kawalan nabe kurine. Liyane aja ngece, aja ngece. Lamun ngece, lamun ngece kawalan nabe kurine. Wilujeng dalu Nduk Fitri. Wilujeng dalu Mbak Limbo. Diku wedok ki ya saya lemu, saya lemu. Genduk Alhamdulillah. Fitri. Nah, iki nek karo Mas Gareng ora asing meneh. Iya, bojone koncoku. Bojone Mincu. iya. Bojone mincu, lah bojomu ora melu kok. Boten derek. Dadi iki bojomu renek. Boten. Lah loro apa? Lah loro apa nek ora enek, Nduk? Maksudnya boten ten mriki ngono lho. Oh, ora rene tak kira bojone ra enek ki loro apa nek Ya tak kabar Allah, kabeh. Kowe iki mbok aja ngedek-ngedeki to, Lah tadi Mbok. kok ya terus ngedek-ngedeki kados ngoten ta ya. Wong masuk angin pilih nangisi pitung dina pitung bengi kok kowe iki. Wah, mboten nek ditangisi Witekno mboten. cinta lho. Wong niki nek kalih bojone gemati, ngajine genah tekun kok niki. Heeh. Niki bojone masuk angin men yasinke, Mas. Tegese iki mendang mari. Mendang mari. Iya. Iki daleme Karang Pandan. Karanganyar. Karanganyar tentram. Cakete almarhum Mbah Mantep Sudarsono. Ngono. Sak kabupaten karo aku ya, Nduk. Nggih, Mbok. Awakmu lah upama papat ngene iki kena nggo singgetan sentong. Kok singgetan to, Mbok? Lho jembir. Sing penting sehat. Sehat. Ya. Arep po jembar, arep po cilik ning sing penting sehat. Lho kelingan sing ning omah ta, sing ning omah ya gedhi ya to. Kayak Mas Gareng iki arep Lah, awake gurung kaya ya sing penting sehat. Sehat. Nah. Nah, pengen sehat? Hah? Alah weh. Siap. Ana pamundutan aja lamis Oh, saged. saking Mbah Parni. Ya. Nyun dibawani pangapunten sing langkung becik. rumiyin nggih. Nggih. Kagunganipun Ibu Wakil Bupati ketinggalan. Apa? Tutupe pun mik, Bu, ngapunten. Tutup. Kok ndak tuwuh dosa wong isih arep diagem malih kok nggih. Iki lho Mas sing kakon. Oh, Lah nggih, diaturke Mas. Bu. Nggih. Ukurane sampean iki. Nggih. Mik Wedene sakmono Mas ukurane ukuran Mas. mik ukuran. Ukuran napa niku? Mik. Saderengipun caos panglipur mboten langkung ngaturaken sungkem bekti kagem pepunden dalang Ponorogo Mas Gareng. Nggih, kata sanget. Mbah Yatno Gondo Mbah Darsono Yatno, menika nggih. pepunden kula wau nggih sopan mboten kauman. Matur Nggih, nuwun. sehat-sehat nggih, Pak. Ki ngabehi Puguh Santosa Mas menika. Puguh. Bapakipun Dik Didi niki nunggu ya niki ya nonton. Matur nuwun. Terus Ki Sumanto. Nah, Wadah Pak. kuatah sangat. Kathah Ponorogo Mriki niki dalang gudang, kathah. gudange seniman mriki. Mboten mah itu. Ya nak diaturake bawane. Bawa sik cahayu. Aja grogi nduk. Cerak karo mboke gandeng aja grogi wis biasa wae. Nggih, pun biasa nggih, Mbok. Nadyanto Sing es nggih. Nadyanto mbokmu ki viral. Nggih. Ya to ora mung disiarke ning YouTube, ora mung disiarke ning TikTok, ning ya malah disiarke ning masjid barang. Lah napa, Mas? Nyolong seranda apa piye? Saking virale iki lho. Ora usah wedi. Bawan ana sing kanthi becik engko nek kleru men dibenerke karo mboke gandeng. Nggih. Malah tambah Iki lupa. ngrembak Tambah luput kok. Ya. Wah, HP nduk suara. Dereng, Mas. Durung. Dereng jenengan ki kok ya sembrono wong dereng kok. Cek suwe ta iki. Ya saiki rasa suwe-suwe. Ya nak yo. Diaturake sing kanthi becik ya nak. Nggih. Ya nak yo bawane yo. Nggih, Mbak Limbo. Ditata ambekane nduk. Tese wonten. Sida apa ora ta jane iki? Aku mau ngelingke wonten ngarsanipun Ibu Wakil Bupati, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek ditata nduk ana Pak Lurah barang kok nduk ditata. Nggih. Nang. Sakniki nggih. Iya.
suarane mbok gandeng jaman senom ya Kang Gareng. Lah jaman aku jek prawan. Kapan? Nang ketang sedelok kan ya tau prawan aku. Kelas 4 SD wis miskram kok prawan. Piye piye? Tak tertib kok lele padake. Ada aneh senang Piye Kang Gareng? Ketoke kleru niki wau. Apa? Ora apa-apa. Mung welingku sing bener ki aja lamis. Lah nggih, mergo Kuwi wis giduh atine mergo ditinggal bojone wis seminggu. Alah mbok diiklaske nduk wong yugur kaya ngono. ampun Tegese iki Gareng kowe iki karo kanca dek omonganmu celap-celup. Maksude bojone iki iso urip dhewe ngono lho kok ya mbok diiklaske seminggu ra mulih golek rezeki. rindu. Didongake ben sehat. Amin. Ya senajan merongos kok ngono ya to. Ya. kowe iki Kayak asline bojomu ki ora merongos ya, Nduk. Lah pripun, Mbak? Kayak iki mung cangkeme kemunduran, untune kemajon kayak asline iki mungan. ngelumu sia-sia, Mbok. Iya. Wong kae tarik Bojo ya benang. cinta. Senang lamis pada karo demen citra Ah, Lulus. suara kok beninge kaya ngono. Bening. Bening kok seminggu Bar kok. dikumbah. Seminggu ra petuk kok. minum jamumu Wes. lah gini ku lho lho tak Marah ya kanca sak kantor dadi ya saling mendukung. Kantor niku bagian meres kok. Nah, kantor ngendi? Wis. Ora golek jeglongan, saut mbok ganden kok malah. Ya. Diaturake aja rames buka bonang Mas Sunar. Ya. Ya Mas. Yuk Aa. Aja sakemeng
Matur nuwun Genduk Fitri wis ngaturake lagone Aja Lamis.